Oh, paket kembar, Mas. Paket kembar, paket adik kakak tapi beda, Mas. Beda apa maksudnya? Iki loh, yang pertama 3 pintu, Mas. Heeh. Nah, itu warnanya kombinasi. Oh, itu Mas, barangnya jati full. Jati Oh. rirang, Mas, ya toh. Jati Ah. tuwek, Mas. Ya toh. Ah. Iki sing sebelah gantungan, Mas. Loh, ya toh. Oh, istimewa iki, Cocok ah. iki, Mas. Sing keloro, Mas. Heeh. Almari 2 pintu. Oh, ya apa jajal? Nah, iki lho, Mas. Loh, iki yo jati, Mas. Heeh. Jati tos ora jati ora ada duit, Mas. Pokoke awake dhewe bakalan yo tetep full jati to, Mas. Full jati ya? Yo iki lah barang kira-kira Oh, Mas. istimewa iki, heeh. Nah iki Mas, enak wadine loro iki lho. Heeh. Cocok Mas. Iki regane Pira? 3.200.000. Loro iki. Iya, 3.200.000 lah loro lho Mas. Beh. Iya jajale. Loro iki umpama ngeterine Banyuwangi ongkire pira, Mas? Ongkire Banyuwangi, arep Sragen, arep Cilacap, pokoknya nek area Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja, Madura gratis ongkir. Bayare. Bayare COD, nek wis omah lagi dibayar. Bebel, lah cara Mending pesennya toh. piye, Mas? Pemesanan ada nomor di bawah bio profil belum, Mas? Langsung dikring, Mas Agus butuh paket kembar adik kakak. Oh, Ngono ngono. carane, Mas. Yo. Istimewa ya. Heeh. Terus piye nih? Ya cara pesene. Pemesanan toh? Heeh. Ada nomornya loh, Mas, kok yo lali toh. Oh iya ya. Oh, wis mangke lho. Wis tak sepilih ngono ya. Oke, cocok. Heeh. Lho, paket 2 barang ya. Harga 3.200.000.